Iki lho yu pecak terong sambel favoritku setelah pirang-pirang dino blenger iwak daging yu. Sekalian nuruti permintaane netizen, dadi gawe pecel terong atau pecak terong ki nek sambele dibakar, santene mentah ku tambah luwes wedhep. Oke yu, dino iki tak turuti. Teronge tak bakar sik, sekalian bumbune yu ana bawang brambang, lombok abang, lombok setan karo nan kencur. Nah, karo ngenteni teronge medhuk iku mang karo bumbune ben rada alum, tak tinggal nyiapno santene iki mang dikalan seprapat tak parut terus tak peresi karena kok iki santene aku gawe mentah dadi tak peresi nganggo banyu mateng ya banyu minum air minum mateng iki lho dadi kok karek ngesokno ora usah digodhog jarine kok luwih suweger tapi iki kok sambele ora tahan lama kudu cepet entek soalnya santene mentah nah nek wis dadi mang santene pirekno siapno bumbu sing dibakar mang tambahi terasi uyah gula mbek kaldu bubuk utawa micin bareng terus diulek sampai lembut bumbune iki mang iya teronge sing bar dibakar mang digrojok banyu ya terus dioceki sisihno tinggal ngulek bumbune nek wis lembut tambahi santene iki mah haten mentah mang lho sing tak peresi terus diuduk-uduk sampai rata ban ngono karek ndekek teronge terus dipenyet-penyet sayangi yo gak dikemangi dino ki mang kemangine kerak kabeh sing request yo ono tambahi tempe bakaran mbak oh sayangi tempene ki mang kosong ning bakul gak ono dadi cukup tak tambahin ndok godokan terus dipenyet pisan beres yu.